aku piyambak. Ning ora usah wedi, ning dhewe perjanjian tenan kene. Nggih. Mengko bakal ketemu ning kene iki karo kakakmu. Nggih, dipun rantos kakak. Nah, iki saestu lho, Cik. Aku tak ketu sing karo kowe. Iki wanita. Aja mblayang sak karepe dhewe. Rumangsaku iki. Aku ki goleki sampeyan kok. Ya aku kangen karo sampeyan kok. Mung gaweanku ana apa meneh? Lho, dereng ki mawon Iwang Sulan. Nah, dereng ki mawon panjenengan menika paring dawuh lan kadang kula. Lho, panjenengan wis kagungan garwa kok isih arep mudhut garwa meneh, Ora. Ora nentos aku karo kowe itu namanya. Aku mengko tak bali yo. Cek kangenku ki urung mari, urung marem tenan ngono lho. Mengko wis tekan omah, aku mengko. Iki setok. Alah. Iki piye to? Kosek. Sempal tanganku ngene iki. Kowe kuwi lho. Wong wadon kok ora ide pisan. Wong iki calon garwaku kok mbok geret rono geret rene kok yen kelong piye? Halah. Tak kira mau halus jebul kasare kaya ngene to. Lah nggih ngaten. Bareng kowe cinta karo aku angah-angah ngono. Lah pripun iki jeneng calon garwa kula kok kok dhisik. Aku ki gumun lho loro-loro sampean kok ora mulai pirang dina wae kok iki enek wong wadon kok ngaku-ngaku calon garwane iki. Lho, aku iki calon garwane garwa Prameswari calon. Ngono lho. Kowe iki sapa? Omong dhewe. Omong dhewe sik engko lagi tak ramu kene ngomong. Jenengmu sapa? Aku Mintarsih. Oh, Mintarsih. Sapa? Ya ditepungke ya jenengku Gilang Sari. Oh, ana sambungane apa karo? Ono, iki ono sambungane. Mergo iki sing tak tresnani. Nek aku sedina ora ketemu karo iki. Kangen banget kok. Aku tanemku pasti tak tresnani. Jebul ngaten ta pangeran. Dereng ki mawon kelampah panjenengan mundhut garwa lan kula. Panjenengan sampun doro dhateng kula. Pun mboten sah, mboten sida mawon wanita sing tak tresnani ya iki. Wiwit cilik nganti gedhe iki sampun karo aku. Iki wiwit kowe cemburu ta? Ayo. Kadang kowe cemburu ta? Kadang menika adik-adik. Wadine. Lah kok mboten paring dawuh menika kadang panjenengan. Lah kowe langsung cuap. Lah pripun kok ya? Ngomong tas. Lah nggih, pripun wong jenenge wong digeret-geret terus kok ya? Wis. Ora cemburu no ya ilang tenan. Wis cemburu tenan. Nggih. Berarti tresno karo aku. Nggih ngaten. Nek tresno tenan, kari ngenteni kadang. Oh ngaten sih. Dipun rasa. Iki to, Kang. Kang. Kok sik aku arep ngomong iki. Lah menika kadang kula. Kang. Ini wet mau lho kakang, kok sampean ora ndang teko wae. Sing gedhe pangaburanmu. Nganti randhat tekaku mergo. Aku kudu bisa nyingkirake prajurit ana ing tumapel. Ngene kakang, sampean tak kandhani ya, iki babar misan. Rening sampean wis teko ning papan kene, aku arep kandha apa anane. Aku rak ngeteni sampean to kakang. Lah, ana rawe Pangeran Astrajaya. Penjenengane bakal mundut garwa lan aku. Besok aku dadi bupati. Bupati garwane bupati besok. Kose to. Kowe iki niat melu aku par golek lanangan. Kok golek lanangan piye to? Lho kowe iki ngetutne aku tak kon ngranti yen ana apa-apa, kowe bali yo ning Bromo. Lah kok kowe malah kok dadi bupati mangsamu sebenarnya. Lah iya ngono. Wong Pangeran Astrajaya paring dawuh, besok yen kelakon aku dadi garwane, aku dadi ibu bupati, ngono lho. Kowe iki bocah saka Karang Pradesan. Putra ning Kediri, sisip sembire, aji godhong aking ing mangkune. Lah ya urung karo. Bakal didak siya. Urung karuan Kakang, aku wis tresno. Nuwun sewu Kakang, nuwun sewu. Derek tepung kula men kelas Rajaya. Sampeyan Srawungake wae aku rongga muni. Oh, kadangipun Mintarsih. Sedulure Mintarsih. Tiwas kebenaran, Kakang. Kula pun panggih kalian Mintarsih. Kula menika nggadhe rasa tresna kalian Mintarsih. Nek entuk lho, Kakang. Mintarsih ajeng kopek bojo. Monggo aku ora bakal maekani. Ing kabeh mau gumantung saka adikku Mintarsih. Mergo aku lan Mintarsih rumangsane bocah saka Karang Pratesan. Aduh ratu cedak watu. Nalikane sedulurku Mintarsih iki mbok boyong nang Kediri.
iyon bisa mulya. Iyon bisa kepenak. Yen mangkone bakal gawe laraning sedulurku. Kula percaya. Nek wong sing rumangsa dituwake duweni rasa sumelang. Kuwi percaya ning sampean rasa sumelang. Kula badhe buktekaken. Menawi Mentarsi dadi bojo kula, badhe kula bingah. Lho, dipenakke Kakang. Penakke kepenakne tok ae kowe iki. Calon Mbak Yu kuwi pe. Calon Mbak Yu. Sajak kok ora kaya ora liwat iki napa? Nonton mergo ngene. Kowe iki bocah saka desa kono piyagung luhur. Aku wis matur yen aku bocah saka desa. Monggo yen bupati kuwi garwane ora mung siji, garwane kuwi atusan. Atusan iki. Lah iya no. Garwa kok atusan. Garwa selir kuwi ora mung siji akeh. Ora mung 80 sisih, ya ana sing 100 sisih. Lah ya nek 100 sisih are dibotok apa piye kok semono kean iki. Kowe iki tak ping panek kowe mangkono kok malah kowe iki tembungamu kok malah. Wis sampean iki jane wis padha senenge kok dadak dialang-alangi lho. Jajane entuk apa ora? Ketemu lagi kita jual jalur rumah sammu. Rumah saku wong. Iki sapa iki? Iki ya Tresno. Jenemu sapa? Gilang Sari. Ngopo? Gilang Sari. Ya ngene. Ngopo? Wis tak kandhake ngarep ora jeneng aku ki makan utawa pepalang anggone sedulurku Mintarsi kuwi seneng karo sedulurmu. Nek kabehmu tak kon tak nembuk luwe dhisik. Iyon kene ngandake terus mergo ana aku. Nalikane wis pisah karo aku diboyong ana Kediri, terus ndak sing marang sedulurku. Wong jeneng saiki wong lanang iki oke sing tanggung jawab. Ora mungkin kowe iki piye to? Ya tidak ora kaya ngono kuwi ngono lho. Pandawamu iki kleru. Ya wis. Aku ya wis seneng apa duwe Mbak Yu kuwi kok. Nang ngono apa? Kakak. Seneng. Woy seneng. Aku seneng. Upang mau tak pisahke. Aku mau. Upang mau kue tak pisahke, upang mau tak palangono kue bakale melumpat, tak dadungono bakale kue medot. Ya wis, aku sarujuk. Sarujuk kakak. Monggo, yen karo seneng karo adikku. Ini matur luwun. Mergo sampean jaluk menawi adik pejengan, jaluk dipenakke. Mengke kula pun janji. Kadang sampean Mintarsi kula penakke kula boyong buat kau bakal. Kasiyo-siyo. Matur sembah nuwun, sedulur yang kowe kepengin gawe mulyaning sedulurku Mintarsi. Ning kula nyuwun pitukon. Kusik. Apa ora kleru saka pangrunguku? Yen ku seneng karo sedulurku malah kowe duweni penjaluk. Lho, ana pitukone? Sampeyan nak srumaos to, wong desa adoh watu, cedak watu cedak gunung. Kula manggon ning kutha. Kula ngajari kadang sampeyan supaya ngerti trap sila unggah-ungguh subasita. Supaya ben pinter. Kula nyuwun siti mawon setunggal boten kata-kata. Panyuwun kula nggih boten abot. Pundi penjaluk apa? Sumelang Gandring. Ya ora cetha. Kowe pamrih karo sedulurku Mintarsi mung bot-bot kepen ngrebut Kyai Sumelang Gandring. Mongko nggonku nggawa Kyai Gandring. Iki totohane nyowo. Kanthi dedemitan mlumpat beteng lumebone gedhong pusaka. Kok enteng timen tembungmu, kowe duwe penjaluk Sumelang Gandring mbok jalur masamu. Ora kleru to, Kakang? Sing arep nyolong ki mau aku karo wong lanang siji, nganti dadi peperangan tarung sampean njur mlebu langsung cikok. Lho, kudune kula. Nek sampean cikok dhisik, pas. Nek kula nyuwun sae-sae napa mboten nangsal, Kakang? Mergo uwale Kyai Sumelang Gandring saka tanganku bareng pecate nyawane Ronggawuni. Nggih. Kula pun wani nyolong. Kula kudu kelakon, Kakang. Ning niki sing ora ana. Saiki ora ana jeneng kowe sedulur mergo kowe seneng karo adikku. Niken perkara Sumelang Gandring perkarane wis siji meneh. Perkarane kowe karo Ronggawuni dudu karo Mintarsi. Mintarsi, perkarane Sumelang Gandring ning aku tetep tresno karo kowe Mintarsi. Jih pangeran. Jadi pas pantu lho ada apa kakak? Ih! Kok malah jadi pantu kemulia toh? Kakang? Dari mana kakaknya lu sepira toh kakak? Loh warna ini kakak? Lati! Gipinya toh? Oh,
semuanya si kroyon. Tak nyambut gawing, golek sing dikarepe malah do golek welut. Gelut, gelut niku bak padu niku le, anteman-anteman. Gelut. Gelut mboten golek welut. Krungu kuwi golek welut. Oh, lah budheke kok. Ampun dipisah. Kula tutuk ne. Sik to. Sing kandha bakul uyah ki sapa? Dipisah kok bakul uyah pripun to? Sing ngomong kowe. Kadangku sing ngomong kowe coba, kadang ngomong. Aja dipisah. Oh, lah nek iki krungu, nek iki sing ngomong. Oh, lah sing ngomong, eling ngomong lirih malah krungu sampeane lho. Lah kok krungu nek wong lanang ora krungu iki jan ngono ki terus nanti. Kowe jos aku kowe maling yo. Kowe jos maling. Sing nyedak kowe yo sapa? Iki wae dadi padudon malah. Iki kok iso do padudon iki jane jalarane iki apa, pekarane iki kepiye? Do cetakno dhewe. Nalika semanten panjenengan utus, iki sepatus kula mlebet wonten Singasari mendhet kiai. Sumulang gandring. Ayo. Sampun kelampah nanging. Wonten palang kaneman kalih. Menika kepeng rebat ya sumulang gandring saking tangan kulo. Oh, sik. Nggih, sampean ya pengin. Leres, kulo ingkang ngajeng nyolong. Ning kalah dhisik kalian nika. Lho, wong nyolonge kok digedhek-gedhekke. Mung kalah sik iki mbok yo wis. Lho lah sampean ki sinten? Astro Jaya kulo. Astro Jaya. Lah niki. Kulo adine niki. Oh, adine. Lah terus kersane sampean ki ya arep butuhake sih pusaka Sumulang Gandring. Leres. Lah kowe iki kok ya melu-melu pripun? Kowe mbelani kene apa mbelani kene? Nggih mboten mbelani kula nggih. Ngepengin kene kok. Ra wis kok menika. Kok mbiyen to, ra wis kandha. Padha golek oh sing rukun aja do berdondi. Malah kowe kuwi malah ngribet-ngribeti kok nek tak. Lho, kok malah kula sing dilupotke ora. Ben ra aku ra wis ora ngentuki to kowe iki lunga wis ning omah wae karo bapak. Lho, ra wis to malah kowe bocah wadon kok ya. Lah, nek kula ora ngetutke Kakang Ranggawuni nek enten apa-apa teng dalan lho. Ngeten iki contone ngeten iki. Tuladane gelutan ngeten iki ra. Kula ngerti dhewe to, Bapak. Saiki ngene. Saiki ngeten nggih. Nggih kula, Pak. Gandeng kabeh kumuki sediane padha. Saiki Sumulang Gandeng wis ana tangane Sri Ranggawuni. Sing karepe sampean nek wis duweni Sumulang Gandring arep digawe apa? Kula nggih percaya. Percaya sinten? Wonten adipati nika. Pun sakniki nunggal karep. Yo, saiki padha bali. Ayo, padha munggah ning Pendopo Singosari balengi kejayaan ning Singosari. Lah kok kowe malah kesel, eh? Kakang, katiwasan, Kakang. Katiwasan piye to? Sakwise Kanjeng Rama kuwi ngerti yen aku sing ngluwari slirane aku banjur katundung saka praja Kakang. Dadi sakwise kowe ketok saka panjaran kowe ditundung. Iya. Ora apa-apa, melu ora aku. Apa-apa. Aku melu sampean. Oh. Iki ya terus ayo. Ranggawuni. Paling pakunggaran kuwi garak perkara. Nyuwun pangapunten dalem Rama. Awit kula tresna dumateng Rama lan kepingin sanget mangsulaken pusaka Sumulang Gandring wonten asta panjenengan ngantos kula nggadahi sarana ingkang kados ngaten. Niku ora kan dicara kaya ngono. Kuwi mbladat minggat wong loro. Baju sosongo iki. Ranggawuni. Tenan tekakon Singasari. Aku kepengin ditusit dane Sudarmaku. Rama Prabu Anusapati. Ranggawuni. Aku Ranggawuni. Tak kira wis mati kala geger mapel rikala. Saka rumangsaku aku temakan ing pati ning kabeh gawa saka. Eyang Sandi Jiwa kang bisa nyelametake aku metu sak njabaning Praja Singasari. Mergo saka tumindak kang wengis. Yen ngono kowe sing dusa pusaka. Ya kene ora. Mergo nalika sedane Rama Prabu Anusapati gosok bintuah ke Prabon. Yai Gandring kang tumancep ana jajane Rama Prabu Anusapati. Tak jaluk kanthi arep balekno. Enteng timen tembunganmu. Tak ulungake. Tak ulungake marang kowe. Dipun muktekaken iki mawon. Ulungno tangan lho. Tak meneke kowe. Ya. Ikhwan! Rama! Rama nyuwun pangapunten, Rama.
sing gedhe pangapuramu. Mergo saka kabrongote ngrasane atiku mung aku kepengin mudi tuwa sedane sudharmaku. Ning kabeh mau iki munduh. Wong Pakarti. Mergo wong tuamu paman Dipati Toh Jaya iki tumindak naling sir saka bebener ngrebut singasari mah kepor korbane wong tuaku. Mula nalikane kowe tininggal dening paman Toh Jaya kowe aja sumelang. Ing mangkene kowe mukti wibawa nyawiji lan turun ing singasari. Sing kakang. Pancen aku kelangan wong tuwa. Nanging kepiye maneh pancen kuwi luput ing Kanjeng Rama. Aku manut marang kandhamu. Eyang. Matur sembah nuwun dene Eyang sampun sabiyantu dumateng kula ngrigenaken perkawis lereking kedadosan lan wewadi wonten ing Singasari. Mbok menika mau tanpa Eyang sandi jiwa kula sampun pejah rikala semanten kakenah dening Paman Toh Jaya. Ya. Ranggawuni. Astro Jaya. Kula bapa. Maisa Cempaka. Kula bapa. Gandeng pangorbanan ing Singasari kelebu menyane Prabu Toh Jaya. Iki ninggal putra siji putri Yosowati. Mula ing kene aku bakal nganakake bakal tak jodohake. Dikirane seneng kowe kare. Kula tresna, Bapa. Yen kowe tresna Yosowati, inggih kula Bapa. Karo maksud Cempaka tresna. Injih tresna kula lahir batin. Ya iki sawetara iki kowe tak pacangake karo si Mas Cempaka ya. Injih nanging sak derengipun kula nyuwun Rama Toh Jaya dipun rukti sawetara. Ya, moko gampang bab. Kados. Menapa Bapa? Wonten menapa? Kowe seneng. Kalih panjenengan. Lho, sing mbok tresnani iki sapa? Menika Pangeran Astrajaya. Astrajaya. Nggih. Nek kowe seneng tenan Astrajaya? Inggih kula Bapa. Kowe ning kono. Astrajaya. Kowe ning kene. Kula temu ndi? Ana lho ya ning kene. Lho kok wis sing ngoten to ya. Si Gilang Sari. Napa? Kagawe iki. Gelem ora gelem seliramu batak jodohake karo si Gilang. Sing lakone niku kula kok ora gelem. Lho pripun to sampeyan? Kan aku ora durung kok ya. Sampun dangu-dangu menika mangke kados pundi. Ya nek kula gelem. Wong iki durung pancine. Moko-moko wayahe rukti. Ya wis akan menika rama kula. Aduh Rama. Aduh. Rama kula menika sekarat. Sik ta. Iki ngene. Inji Rama. Iki kabeh wis ketemu, kabeh Sukerta ning Singasari wis kabeh wis ilang. Ngaten. Kanti ditumbali apa wae. Mula sakjroning Ranggawuni jumeneng Nalendra ning Singasari luwih dhisik pusaka bakal tak suwun. Oh, ngaten. Kadel. Pusaka iki kanggo tetenger. Sing bisa nentremake ora ana liya mung si Ranggawuni. Nggih. Sak kulawangsa ana ning Singasari. Iki yasane penjane Kenarok rikala semana karo Simpu Gandri. Alam semono Ken Arok pesen pusaka durung wae dadi wis dijaluk nganti Mpu Gandring kaweca kok kaya selak digo mateni wong ora seronto si Ken Arok ngetokake angkaraning murka pusaka direbut digo mateni karo si Mpu Gandring. Sadurunge Mpu Gandring kuwi temekaning pati titip peling karo si Ken Arok ya eling den eling aja nganti kowe lali. Pusaka sing mbok gawa gaweanku iki tak jenengake Margapati ya Semelang Gandring besok bakal ngokop gete wong pitu. Iki mula bukane Semelang Gandring. Sing sepisan Mpu Gandring dhewe sing kaping pindho tunggul ametung sing kaping telu Kebo Ijo, sing kaping papat Anusapati, sing kaping limo Demang Bathil, sing kaping enem Anusapati, sing kaping pitu Toh Jaya.
Kula iki wis paripurna wis pitu cacah iki bakal tak larung golek dina sing becik kowe bakal tak jumenengake ratu ning Singasari.